Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana 'alal 'alamin nadhira alladzi balagha risalahu minal laili wan nahara thumma min nuri ilan nur. Sadaqallahul adzim wa sadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para sedaya ingkang tansah dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo saderengipun kita lajengaken kita ngucapkan puji syukur marang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan rahmat taufik serta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita tasih dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga kita saged nindakaken salah samanipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika thalabul ilmi inggih mugi sareng mangke dados sarana anggenipun kita dherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi dipun paringi istiqomah saha akal kita pinanggih husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Nggih niki kula mboten tamu-tamu teng mriki nggih to. Niki gandeng Jawa, swanten kula niki lagi erot, amargi jam terbange kekathahan. Alhamdulillah. Yang menika nggih ingkang sepuh-sepuh kan wonten niki. Nggih. Niku biasane enten kalimat-kalimat tidak sengaja dan itu tidak menyakiti orang lain, itu ada konsekuensi dan resikonya hukum Islam. Wah, nopo bro? Orang menyakiti hati, ya toh, menyenangkan hati, tapi ada konsekuensi hukum Islam dan itu menjadi larangan. Jenenge napa niku? Zihar. Nah, napa? Zihar. Menyamakan orang atau suaminya dengan istrinya atau dengan keluarganya itu tidak boleh. Umpami nggih panjenengan ibu-ibu nggih, wah le kowe iki kok gantengmu persis kaya bapakmu. Lho niki berbahaya. Terus malih nek sing kakung, Dek, sliramu kok pundake mlakune padha karo ibuku. Nah, niku nggih mboten asal. Napa konsekuensinipun? Inggih menika panjenengan tidak boleh berkumpul dengan istrinya sendiri, dengan suaminya sendiri. Lah ngopo ra entuk? Niku wau menyamakan niku lho. Nggih ta? Kudu mbayar fakir miskin 60 orang. Kalau tidak punya duit 60 orang, berpuasa syahraini mutatabi'aini, 2 wulan berturut-turut. Sanggup mboten poso niku? 2 bulan berturut-turut nggih. Nggih pramila niki kedah napa ngati-ati nggih. Jarang orang menerangkan hal yang semacam ini, padahal sering kadang-kadang awake dhewe iki nyayang-nyayang anake, wah garwane saja disayang-sayang, tapi ucapannya tidak pas. Niki menurut konsekuensi hukum Islam niku termasuk zihar, dilarang. Yen melanggar niku wau kudu menehi kafarat denda, ya mau membayar kafarat 60 orang miskin atau berpuasa menika 2 bulan berturut-turut. Nah, pertama niku. Yang kedua, di dalam rumah tangga kita ini gitu tidak terlepas dari lembaga lain. Napa lembaga lain? Panjenengan menikah, nikah niku lho. Jangan pikanto tanda bukti napa surat nikah. Niku harus melibatkan lembaga lain napa Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 Kementerian Agama. Panjenengan berpisah gitu, tiada ada atau kurang harmonis, akhirnya pun harus berhubungan dengan lembaga lain. Lembagane Pengadilan Agama. Nek salat mboten kudu orang lain menilai. Umpama jenengan salat ra salat Kementerian Agama
ora butuh panjenengan salat mboten salat pengadilan agama sing melanggar mboten purun mengadili kados ngaten menika wau. Dereng enten undang-undange nek wong ora salat, ora duwe alasan apa-apa terus pengadilan nyekel langsung dikunjara mboten wonten utawa bayar kafarat mboten wonten pengadilan. Lembaga lain mboten terlibat. Ingkang salajengipun kita menika wau kita anggenipun kita kangge nyempurnake kehidupan kita sebagai seorang muslim itu satu kita napa ingkang kita dahar niku kedah 100% halal daginge yo halal nek disembelih ayame gitu. Terus ingkang kedua nggih transaksi jual beli nggih seorang pedagang nggih transaksi jual beli niku harus ada beberapa persyaratan supados napa antawis setunggalipun pembeli dan pedagang penjual tidak ada yang dirugikan nggih. Menurut Imam Syafi'i menika yen perdagangan nggih lari-lari tekan itu tidak boleh untuk belanja sebabnya napa belum balik gitu. Menurut Imam Syafi'i lah saniki dunianya berubah gitu. Terus meneh gitu orang jual beli melalui online lah piye iki zamane Imam Syafi'i mbiyen zamane Nabi nek online panjenengan badhe tumbas sesuatu urung weruh barange paling barangnya mau weruh nang HP. Lah niki sah napa mboten gitu. Kalau menurut Imam Syafi'i itu kan yang penting antarodin gitu, satu sama lain saling ridho gitu. Nek pancen ridho ya monggo kemawon gitu. Padahal zaman rumiyin nek jual beli walaupun barang enten gitu kudu ana ucapan kula tumbas kula sing dodol niki regane 10.000 pun niku nggih enten kudang ucapan niku negara Banyuwangi terus berlaku niku gitu. Nah, tapi di dunia maya mboten berlaku nek dunia nyata kadang-kadang kita wonten ing klitikan napa niku kadang-kadang pun jual beline wis salaman. Matur nuwun Dik. Wah, niku kangge persahabatan. Nawake barang ya dade-dade. Kapan aku entuk budemu, pakdemu. Kados ngaten menika wau kangge senine tiyang ingkang jual beli pramila ingkang berkecimpung di dalam jual beli perdagangan kedah atos-atos. Yang penting antara setunggal lan setunggalipun saring ridho boten wonten ingkang dipun rugiaken. Nggih menawi namung menika ingkang saged suaturaken monggo dan nggih insyaallah rotane mengke siji-siji. Nggih menawi sekam semanten matur nuwun anggenipun panjenengan ngentosi kula nggih kirang langkung nyuwun samudra pasami. Kula iki namung tangga kangen kali panjenengan nek ora nyawer iki malah aku kangen. Enten jenenge ghitah. Nggih to, enek sing jenenge ghibah. Napa ghitah kali ghibah? Nek ghitah niku iri nggih kepada orang lain yang ada hubungannya kebaikan. Nggih. Nek ghibah ora seneng nek wonge entuk kenikmatan wong lain entuk kenikmatan. Wah kae entuk tuku sepeda motor sampan terus iri. Wah paling utang ae. Nek utang iso nyaur apa tak ewo gitu. Tapi panjenengane wah kae Pak Latif kok pinter men, apal Quran, apal hadis. Panjenengan kudu iri. Piye supaya aku melu iso apal Quran, apal hadis, tobat zanji dan lain sebagainya. Niku kita pahami gitu. Yang kedua niku. Yang ketiga ini adalah saya niki lagi napa? Mengikuti tren. Apa trennya? Nggih. Niki HP niki iso nangeke wong mati. Nah, gitu. Nangeke wong mati. Jadi wong sing dikubur ngoten niku muncul lho aku Pak
tomo asyhadu alla ilaha pun kula prakteke. Nggih. Terus yang ketiga, ketiga keempat nggih. Yang perlu kita pahami nggih menika saya lagi mengikuti sidang bahwa orang-orang asing yang ada di Indonesia itu kalau tidak memiliki napa istilahipun permohonan izin tinggal itu nantinya satu tidak boleh menjadi ASN, yang kedua mboten angsal bertempat tinggal teng mriki kecuali namung izin tinggal. Nggih. Pemene cekap semanten, monggo kita akhiri saking kula kurang luwih bisa putra sami. Akhir kalam wabillahi taufiq ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.